Yang Yanto kan jengking, karo Roy ding, gacok Roy. Oh, cah sembrono ranjong sak ni belas. Jadi bisa mbak borong kora. Moh. Tanggal 5 tak teko lho. Oke, we wal sembuh hayar nggo terambul cah-cah koyo kali we. Yo tapi tak gane rano. Yo tak borong ya gerobak nggo anu ya nggo iki ya pick up ya iso. Yo pirang porsi sik kok. 1000. Sewu. Ya. Bakso apa kuwi? Ela kamu pengennya bakso apa kok? Tuli bakso apa? Lah nek bakso rat 10.000-an. Oh, nek bakso sing enanmu kae? kae kudu nek wong 1000 ora nyandak. Ya wong pino. Iya, bakso liane to, aja bakso bawuke. Lah enake bakso apa yang ngomong bakso urat? Bakso urat telur 10.000-an, bakso biasa 8.000. Terus bakso beranak 15. Ya terus sing bakso ngunanmu? Bakso ngunanku 41 to. 41 mawari. Tukun vape sakno matamu nyawur. Kowe arek didol kowe arek cah-cah tak tuku le. Ora oleh no. Cah-cah ki ngawur ngomong kon uku. Lampine cah-cah rusak anjen. 41 cah gelang-gelang tongkat-tongkat cah peringkat-peringkat. Andri piye Andri? Andri rapi ya. Urung ngecek nih ya wong, urung nili ya. Urung. Yo kondang nili Andri, kondang nili itu. Wih peraku kembut rati tili Andri sawi. Tak setetelan ora enak. Tetelan gudik apa tetelan nopo no tetet apa tembok no renek no tetelan goto no tetelan jemput enek astagfirullah enek rontok nih dek kurang apa benar murah mbok cukur ya tak cukur cah gue resik berarti mbok tetok ingan gue apa ngetok ingan gue apa ngeresik ini tak waxing. Oh, waxing kaya nak waxing wal, kerekae wax. Double teman-teman, double. Makasih ya, sampai lagi. Bawa keter, cocok sama meneh ini. Cuma awur atau gitu nengi gitu bawa keter gitu. Iya aku sudah berarti di waxing terasi isik kaya iya sampai gundul dan nyapa kok mbak gundul ngono dikek diturahi seperipit ta orang mereka telok nak cidei nak mbak berol ini apa ora Olah nak, berarti jalu ngono. Oh, oke. Okay. Irondap tangkap mulu, cerondap mulu. Apa sih ngomong cerondap mulu? Maulana, makasih Maulana. Lo bosku teko. Maulana nanti bosmu. Kau ni nonton. Andre, dan cok Indri, baksomu pirang lo, baksomu. Lo jare kon borong bakso ne. Dre, bakso pira lo Dre? Asu Dre. Bakso ne pira renek kontribusi ini aku belas Andre. Ndak kere aku lep peneh Dre. Kah. Bustar, makasih. Assalamualaikum. Ya, suun.